Monggo niki kita samperin ibu kita yang punya ali-ali. Mbok menawa nggih. Ya nggih lah, mbok ya. Sambil nyanyi bareng. Lah ya kuwi. Kita cari nyanyi bareng. Ibu monggo. Niki sampun disamperi ali Mbak Yati lho, Bu nggih. Lah nggih Pak, wong iki mung dereng wonten keterangane lho, kula pun sanjang kali buke. Sak niku mas-masane larang. Iya, iya, ali-ali. Sak gram iki saiki wis 500 lho, Cin. Nggih. Pundi Bu? Jan. Ibu monggo Bu. Tumut berkahi. Nggih mengke kula bantu, Bu. Siang, Bu. Nggih. Lagi mas-masan krempeng lho. Pilihan kumripat biru ngonten monggo. Saged boten nggih. Monggo. Biasanya kita anggus-anggusor lho. Itu bener anggusor mas? Enggak, jos ya. Asep lagi perlu pendinginan. Misalnya. Oh kono ya, kayak adem no. Pilihanku sampun dipinangi pembudaan saking ibu nggih.
Setia Perpati yang sebelah sono. Monggo Bobo. Ini Ade mungkin punya lagu nanti boleh request. Monggo nanti lagunya apa sayang? Pikir Keri. Oh iya, nanti diputar yang punya Pikir Keri. Panitia Mong Tamu G Langgam Tobo Hati jika dimaksud topik spesial buat tamu dangan. Papan, buat kira-kira
rasa wicine sopo bisa anglai.